Loh, lah kae lho ning Anake teko kae lho. anake teko kae. Kae kok nggawa sajake Mbojoyat ki opo sing gitu. Oh, benjoyek apa iki? Yo gak ngerti bapakne. Nggak ngerti bapaknya. Terus apa ya? Oh ya. Yo ora ono di anu, mbokne ditiliki. Yo, anu dipilih mbokne. Anake ning Serambi ngarep ya jake kok profil apa ya. Tanya nih asalnya. Kae ada besar wae. Terus saiki anu nikah. Yo, Pak wis teko lho Le. Yo, kok wis teko to, Le? Nggih, Pak. Kena mulunga ning ndi? Pirang-pirang bisa apa tak kita. Lunga nang ndi berang-berang dina ora ketok. Oh, kula ya bapakne. Oh, kula Bapak. Asal kula kesah Asal kula desa. wonten Mekah. Wonten Mekah Medina. Lah golek apa lho, Le? Lah golek apa lho? Iki lho Pak asal-asal lho. Lan iki lho Pak asal kula. Iki wonten ngeten iki. Iki wujudipun bokor kencana, ya. Bokor kencana. Yo, Ngajeng iki jenengipun Bokor Kencana. isine Isine Mas Picis Mas Picis. Raja Surabaya. Nah iki nggih kula angsal niki serat saking Mekah. Lah kula niki angsal serat saking Mekah. Terus niki lho kuwi sapa to Le? Lho kuwi sapa to, Le? Sapa to Le? Apa to, Le? Nah niku nek nurut saking mriko niki surat kalimah syahadat. Dan itu menurut saking mereka surat kalimat syahadat. Ngono to Le. Oh, ngono to, Le. Kowe awakmu wis ngerti maksude. Awakmu wis ngerti maksudnya. Dereng, Pak. Dereng Pak. Oh, sak ono wacanen Le. Ya anu wacanan yo jare. Tak Ah, rungokne. Oh, iya, Pak. Oh iya Pak. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna wa asyhadu anna Muhammadar Muhammadan Rasulullah. Amin. Awakmu ngerti lek kuwi karepe? Awakmu ngerti le karepe. Mboten, Pak. Mboten Pak. Ya saiki tak ngertane ya ya. Wis sangat Nah, bapak biyen ya wis tau dadi manten karo ibu Nunti. Bapak mungkin wis tau dadi menara itu mimpi. Iya kok pasti berubah biyen. Tapi ya Berubah kuwi sik titik-titik sik eling. tapi titik-titik ya sik eling. Jadi diarani maksudnya ya Le ya. Asyhadu alla iku ora ana Gusti Allah kang disembah kejaba ora ana ya Gusti Allah kang disembah kejaba pur Gusti Allah. Wis ngedowo. Gusti Allah kan disembah, jadi Gusti Allah. Itu le artinya ngomong. Ora ana ya, ora ana Gusti Allah Ora ana Gusti Allah kang disembah disembah kejaba pur Jawa ora ana pangeran kleru, ora ana pangeran kang disembah ora ana pangeran yang disembah kejaba pur Gusti Allah. Nabi Muhammad Muhammad kuwi utusane Gusti kuwi utusane Gusti Allah. Ngono lho Lek kuwi karepe. ngono kuwi lho karepe. Oh nggih Pak. Oh nggih Pak. Ngaten nggih. Kertos kula Ngoten nggih. Tos astasipun surat kalimah syahadat kala mau. pun surat kalimat Mugi-mugi niku dadosa niku dadosa tuntunan tawi paitan kula tuntunan kawit paitan kula. angin kula bebrayan Pak. Oh iya ya. Oh iya le. Muga-muga tujuanmu Tujuanmu tenan-tenan penanganan diberkahi diberkahi karo Gusti. harus Gusti. Iki ngene Pak Nek. Jadi ini ya buat Aku kok selak ra betah. aku kok selara betah. Oleh-oleh anake ana bokor kencana menapa ae. Pokok penjono kuwi apa ae. Ayo mbokne didelok. Iya ini. Ya. Intene mencorong Sampan buku. Kena alhamdulillah. Sik ae Apa itu data? lah serang inget ya. Kemudian juga arah-arah gini sak jam gak sentak. Dipangan.
Melempem. Ini ki, Ge. Kuwi nak tenan. kuwi rezekine anak kok makan. Jogja. Ayo, iki dengan awakmu kok ne ya. Ben barokah. Nanti rasane oleh anak. Ya ora oleh digrayai. Milih sing gedhi ya oleh. Timune diklekakno ya. Tenan bapakne. Tenang bapaknya. Oleh anak iki jane nak tenan. Oleh anak iki jane enak tenan. Ayo kok ne. Enak. Ya kok ne enak. Entekno. Mantep. Yo bapakne. Yo bapakne. Aku nangis ki lho ya. Lagi antar gua ada kawane ro. Ini aja penting. Wis kok. Wes bom. Wis bapakne. Wes bapakne. Tinggi tenan enak tenan. Mangan tenan wis enak tenan. Oh saiki sarene wis oleh-oleh ditiliki mbokne. Oleh saiki dipilih mbokne. Dasare yo enak tenan. Saiki ayo anake sarene arep bebrayan. Ayo saiki anake. Sarene arep bebrayan. Brayan. Ayo mbokne disangoni. Ayo mbokne. Iki lagi dipok loro. Anan iki. Sangone kos. Terus iki kok iki karo kuwi Sangone kos. ngono. Taiwan. Iki ngene ya Le ya, Rondo. Ngene ya karo nduk. Sarene Carane awakmu kuwi awakmu kuwi arep ngebyur arep mlebyur ning wadane bebrayan anyar. sing wadane Teladane anu bebrayan anyar anyar tak paiti ya. tak paiti ya. Iki ora sepiro ajine. Iki ora sepiro ajine. Nanging kena kanggo ular-ular. Nanging kena kanggo ular-ular. Nggonmu le Nggonmu oleh golek rezeki. rezeki. Iki dadek-dadekno awak-awakno Dawakno engko lek iso rezekine akeh, boleh bisa rezekine akeh. lek turah Lek turah tukokno sawah, tukokno sawah, lek tunjul lek tunjul tukokno pacul. tukokno pacul. Iki lek wong tani, Lek wong tani ya engko tukokno sepeda untul apa sepeda apa. Ben iso Kok nemu. Lek digawe